Ini bolo tak kei tutorial cara mengarit yang benar. Dingokke yo. Ini jenenge wong ngarit yo. Iki to, nek ana kertas-kertas ngene iki to dibuang, disingkirke ngono lho maksude. Soale apa? Iki engko to nek kowe pas ngarit njuk apa wedhusmu mangan kertas-kertas ngene iki ndak mati ya, disingkirke kono kae lho sing adoh ben ora kewadahan nang bagor. Njuk garek di srit. Siamis ki ya pakake sapi aman. No barak-barak ngene iki disingkirke. Jos pokoke dipangan yo sapimu wareg. Pokoknya semangat mengarit, jos.